Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula iki luman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun, Pak Mas Dalang. Gareng, Dalem. mawar kuning saged? Mboten. Nggih pun, nggih. Mang mrongos mriku. Masalah, terakhir nasib kelek sobek yang ini iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali bawa sekuwung ya. Mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dados. Kesi. Wah, dan ini duet sepanjang zaman yang paling indah ya iki. Nuwun, matur nuwun. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Laras, laras. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong kena diarani keserasian, keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng manggih kawilujengan kebagaswarasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar, ora ana bebenduk, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur kurmat. Dumateng para leluhur ingkang babat wonten ing Kedung Banteng dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten niki, mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh mbiyen nyoblos apa, ning yen wis kumpul dadi siji sak lapangan, anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Kedung Banteng. Leres, Mas, apa pedahe wong ki lek arep guntuk-guntukan? Apa pedahe wong-wong arep kleru-kleruan ora cukup sangka niku. Kula persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun supaya desa itu menjadi anu maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin, nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng pangkon, Mas Gareng. Nggih, Pak Cahyo. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Kedung Banteng, Bapak Soni Saifullah SE, ngersakake lagu Pepeling kaliyan Gala-gala. Nggih. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari perangkat Desa Kedung Banteng request lagu Gadis Manis Kalimantan. Waduh. Niku Prawan Kalimantan. Iya. Kalih negara angin apa ya? Wah, Nggih, niki nuwun. Karo aku. Negara angin. Heeh, negara angin. Lah, iki duka niku kula dhewe nggih mboten ngerti kok. Nggih, ngene Durna ngatas Maruta. Ayo nggih. Nyuwun lagu kagem sedaya, nggih. Caping Gunung, Mbak Elisa, warga Kedung Banteng, nggih. Nggih. Terus saking Bumdes warga Makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken Podang Kuning kaliyan Sesideman. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang, kami mohon gending Kidung Wahyu Kala Siba kaliyan Kapilut dipunaturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Amin. Terima kasih, BPD Kedung Banteng. Nggih, menika lek mboten salah niku adikipun Pak Karyono. Oh, nggih ta? Nggih. Oh, nggih. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahyo Kuntadi, menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon Gubuk Asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat Desa Kedung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula. Pak, wah, sapa iki? Sapa Mas Gareng iki? Dukuh Wahyudi ya. Pak Wahyudi Dukuh. Nggih, Wahyudi Dukuh. Niku Mbah Guru, niku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Nggih. Dari Prima Net Wifi dan kawan ngopi lagu Kusumaning Ati. Ah, nggih. Oh, dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Mulai sangka klasik, dangdut, keroncong dan lain-lain. Kula niki nggih setunggal mbaka setunggal dipinangkani ngoten nggih. Mas Cahyo. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa rumiyin ngersakaken Pepeling. Nggih, dipun pinangkani. Jenengan ingkang bawani? Oh, kula lek ken gawa mboten watun, Mas. Lah, napa? Oh, kula niku lek gaene kali bawa Amin lho. Gaene kula teng mriku lek gawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah, niku lek teng ngene Pepeling to. Ngelingne derma menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, ngoten. Aku dhewe awakku lho ngapik kan ngomongi wong liya ora wani, Mas. Wah, iya. Siap. Yo coba diwiwiti saking anu mawon, Mbak Lia, yo digeser engko dandang gulanipun. Nggih. Dandang gula Rukun Islam mangke kalajengaken Pepiling pamundhut saking Pak Kepala Desa Piji. Nggih, Pak Soni. Nggih.